Sebagai kendaanku, sumpah mati aku cinta padamu, ape tak jaluk wedi karo ojoku. Mikir omongane tonggo, pokok seneng tetep tak bablasno, gandengan tangan wedi konangan, gawe hubungan sing delik-delikan. Tiada bertemu, betapa berat hancur hatiku. Sesore, buyar, ojo buyar, sesore, ojo buyar, sesore, ojo buyar. Jadi ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai kendaanku, sumpah mati aku cinta padamu, ape tak jaluk wedi karo ojomu. Pak Win, Bu Solega, pun Bu, pun aman Bu. Nyanyi ini terus biayaan dari Mas Bu. Iki lagu ki ora gawe sapa-sapa, digawe penonton bengi iki. Jangan sampai ada pihak ketiga nggarai rusak rumah tangga. Aku sing sebelah kene iki lho. Iki nggon, iki grupku dadi iki lho. Nah, iki grupmu iki tuwek-tuwek lho grupmu. Lah grupku kok mesti roh. Pokoke sampean muni kok gendaanku ngono istimewa. Aja nganti kalah karo sing kene ya. Tuwek klopo ning akeh lengone. Oke. Coba acungkan jempol ke atas. Tuwek-tuwek Kok akeh nggonmu tetet Bang. Ora apa-apa. Aja nganti kalah, Bu. Sumpah, sampean kok kalah isin aku. Rungokno kupingmu. Ya. Sampean muni gendaanku ngono tok. Istimewa. Tak itu nggih kula teng nggih. 1 2 3. Jane ngerti
aku iki keliru menjadikanmu sebagai bosok we. Iki apa iso ompong-ompong apa iso? Jangan Kuatir. Kuatir. Mas aku. Iki pinter lah, kene iki pinter. Hitung ya. Hitung. Siji, loro. Meneng ora. Iya. Hitung awak. Siji, loro, telu. Emangku purel ning karaoke. Bap. Cilik. Masuk. Ya cok. Iki lho dolan. Jalan. Siji, loro, telu, papat. Kena. Siji, loro, telu, jiro. Emangku lah kuwi lagune kuwi. Isin karo Pak Winarto Gus Soleka. Mangkupurel. Iki lho, dolan to siji, loro, telu. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai oh, iki lho. Ngono. Gerundaanku aja purel. Lah opo? Purel Pak Isin aku. Lah kowe wenjen siji, loro, telu. Kudune piye? Siji, loro, telu. Ngono tok, lu mangku. Ngono lak lune dawa. Telu. Lune aja dawa. Siji, loro, telu. Siji, loro, telu. Siji, loro, telu. Siji. Nyanyi mulu kapan? Wong edan. Nyanyi gar nyanyi siji, loro, telu. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai modar. Tangan dari anak semua. Sing kene ketoke luwe kok, Tet. Luwe. Wong kene cedhek karo Pak Wing karo Bu Suleka arep mangan, masuk, arep mangan, masuk. Kene opo? Angin masuke ora masak. Ayo wis wong loro ae. Wis ora aku suara siji. Bu, Ire. Ayo. yo. Ayo. Aduh. Jangkrik keri lho goblok. Ya wong ini. Wesek-esek kok. Wong edan lho rumah saku. Ayo. Sini. Ayo. Jane ngerti. Kuwi nyapa gak kugan. Dari aku suara kiri. Suara loro. Goblok. Yo ngomong ngonyuk. Aduh. Cah cilik-cilik kok dolan-dolanan. Kata gusi-gusi tok. Jane gusi. Aduh. Waduh, ngomong gusi. Jane gusi. Ngerti. Tabuhannya kaya ape sahur-sahur to, Tet. Sahur. Tabuhannya aja kuwi. Deng. Lah. Ayo. Ji, loro, telu. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai kendaanku. Sumpah mati aku cinta padamu ape tak jaluk. Teng wedi karo ojokmu. Yo jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu. Hop. Nadane sepiro? Arek-arek iki lho. Arek-arek ya biayan. Wong aku wis nyanyi kepenak-kepenak lho. Dadi paribasan apa meneng anu apa meneng kan ya isi Sandal, ajane. Wong wis genah. Sandalmu ngono lho. Lho, Lho ning ndi sandalmu? Sandalmu. ayo. Lagi. Jane ngerti aku iki keliru menjadikanmu sebagai kendaanku.
jaluk wedi karo ojomu ngerti wis bar goblok iki keliru menjadikanmu sebagai kendaanku cok mati aku cinta padamu ambil jaluk wedi karo ojomu lo ape tak jaluk wedi karo ojo tong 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 dang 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 tong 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 lo wedi karo ojomu gak iso mandek kono jansete paten ono Pak tong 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 dang dang jansete oh mandek lho jansete tak kon mateni kurang sip kowe iki. Lah piye, kok Tenagamu bengokmu tong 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 ngono. ape bengok piye mangsaku iki teng daleme wis ora usah omongan neko-neko gil Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa dah tu iki iya wong kok dehem melok dehem kok rumangsaku luar Itu biasa Pak menandakan dirimu dengan diriku siap sehati. sehati niki teng daleme Bapak Kower. diem kolmu Kowe kono ora percaya. Pak iki lho kower Pak Winarto kalian Bu Sol sepatu Bapak Winarto kalian Ibu Solekah. ya Solikah Mbak Bu Solika. matur nuwun Pak Win sampun ning bali kula sarencang sehat selalu sukses selalu diparingi rezeki ingkang barokah Allahumma amin luar biasa Mantenane Mbak Dina kalian Mas Firman. Mbak Dina sama Mas Firman kita doakan Pak Kuntet Ya. pada malam hari ini kita doakan menjadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah Amin. dan diparingi momongan soleh lan solehah. Amin. Karena apa pada malam hari ini Karena luar apa? biasa Pak Kuntet. Habis ini acara ini langsung Mas Firman karo Mbak Dina ning kamar. Nyapa? Hae. Lah wis sah ya sembarang to. Ya mesti manten anyar mlebu ning kamar langsung buka. Buka barang sing anyar. Jenenge wong manten anyar ki akeh Pak Kuntet. Wong jenenge manten anyar itu urip sing bebrayan bebarengan. Paribasan sing lanang ape piye sing wedok kudu ngerti. Sing wedok ape piye sing lanang kudu iso ngerti. Harus saling tanggung jawab dan disiplin. Nek manten anyar iki bisa dikatakan sekolah SD. SD apa Pak? Apa Pak? SD ki Resep rumah tangga itu kudu sekolah SD, TK, SD, SMP, SMA utawa SMK. Oh. TK. Wong loro lanang wedok kudu tunggal karep. Oh, Karepe wong lanang piye ngene, karepe wong wedok ya kaya ngono. Oh iya. Kudu tunggal karep. Karep. Mari ngono SD. SD Siap damai. Siap Enek damai. apa-apa ora usah tangga ngerti. Enek tukaran apa-apa ora usah tangga ngerti. Sing lak penting pengen ngono. tukaran tonggo ngerti, lak tukaran gawe son, Mbak. Jadi bau antar kuwi. Kok akhire SMP. Wong lanang siap memberi pembinaan karo wong wedok. Dibina sing tenanan. Siap. Sebab wong lanang iki presiden rumah tangga, wong wedok menteri rumah tangga, berjalan bersama menuju cinta yang sejati. Oh iya SMP. SMP. Mari ngono SMK utawa SMA. Siap memberi keturunan atau anak. Besok tuweke awake dhewe tetep melok anak. lah kuwi resep saking Pak Kuntet, mbok bilih jenengan ngersakne monggo jenengan bahasa Pak Kuntet. Pak Kuntet niku resep kathah, Mbak. Ning nuwun sewu ndek ngenane digawe koncone alhamdulillah pegatan. Dados nggih mboten sae. Lah lak resep kok nggonku benten. Lah aku sering ngobrol karo masyarakat, sering ngobrol karo manten. Apa? Gawe aku ndek ngenane karo sapa Mbak Yeni Inka, aku ya nuturi mau 5 utawa 5M. 5M niku manten niku mlumah murep mancep mlebu metu. Lah iki arek iki. Iki tenan iki iki porno. Porno diengkulmu iki manten. Rumah murep mancep mlebu. Aduh celopo kuwi. Iki diomongi kok iki lho tak rungokno sik. Iki resepku. Melumah. Mlumah manten wedok kudu mlumah. Mbak, mlumah. Loh iki
Mlumah ki apane kok Irman? Lha apane sing mlumah? Mlumah atine kudu jembar pikirane. Mlumah tangane njaluk dhuwit kayane teko wong Lanang. wong lanang Lele, utawa lelaki. Mlumah. Mlumah. Mlumah murep. Lah wis sing wedok wis mlumah, sing lanang ndang murep. Enak lho. Iki apa to kok penakno. Murep iki iso wong lanang dadiya ngrungkepi rumah tangga. Yang dinamakan presiden rumah tangga. Perekonomian itu yang terdiri satu, yaitu laki-laki atau bapak-bapak. Nggih. Mlumah murep, lak wis sing wedok mlumah, sing lanang murep, mlumah murep mancep. Aduh. Cel, Ayo dincepne atine. sing lanang karo sing wedok. Utawa cintanya dincepne dadi siji lak perlu diongkek-ongkek aja nganti cepot. Wah, iki lho. Nek nganti cepot. Bagaimana nanti? Ya, itu namanya cinta. Apa arti sebuah nama cinta? CINTA. Ciuman indah namun tetap abadi. Kuwi sing nomor Telu, Mancep. mlumah murep mancep, lawis mancep mlebu. Ngene. Dung ding dung. Sing dilebokne apa? Dilebokne atine pikirane sing positif, aja nganti nglebokne pikiran sing negatif. Contone sing positif, manten lanang karo manten wedok kudu nyambut gawe sing tenanan. Sok besok bakal duwe anak. Iya, bener-bener. Diomongi. Iya, Cil. Kuwi, mari ngono. Mlumah murep mancep mlebu metu. Aduh. Ditokne pikirane, ditokne sembarangane. Ditokne Apa? kesekabehane. Pikiran Pak, Ya. nalar Pak, nyambut gawe ning ndi kepenake, wong loro piye penake, mlaku ning ndi saling bertanggung jawab dan saling cinta mencintai. Sing masuk najan penghasilannya sithik, sing penting iso menghidupi. Utang Pak. Piye? Kaya aja utang ngono lho. Utang itu kita harus utamakan. Mbak Dina, ngantuk Mbak? Loh, endi Mbak Dina? Lah kayak Mbak Dina ning kono. Wah, ning kono per kowe. Aduh. Per sapa? Per mobil kowe. Perman sopir. Mas Firman karo Mbak Mbak Dina Dina. gitu, Mbak Firman. Moga-moga menjadi keluarga yang sukses. Amin. Itu tadi sakinah mawaddah Warahmah. warahmah, sakinah ketentraman, ya ta? Iya. Mawaddah saling sayang menyayangi. Wiling-wilingan. Warahmah rahmat saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nah, umpamane sampean ngrumat wong lanang ya ngono ki sadurunge hibur ngomongi manten sik Tet. Mbak Dina ngrumat Mas Firman kudu ya ngono kudu sing tenanan. Umpamane Mas Firman ki kok ngantuk dikopeni. Nah, ngono lho. Nek urung tangi, Ditangini. nah. Dilus-elus. Urung ngombe susu. Ditukokne ning Indomaret. Nah, Oke. paribasan urung adus. Didusi. Paribasan durung salat. Salat berjamaah. Nah, cerdas. Cerdas. Iki lho ndelok. Mas Orang Firman itu iki cerdas. Kok iso cerdas, Pak? Iki kaya iki. Oh, batuke nonong. Nonong. Lah awakmu ra nonong lho, Tet. Entek brondoli kowe ketoke. Kuwi wong buta iki ciri-cirine enek, Cik. Kok ciri-cirine? Botak tengah. Nah. Kuwi memikir masa depan. Oh, budak tengah. Botak belakang. Belakang. Memikir masa lalu. Iya. Nek botak tengah. Tengah. Memikirkan keburukan orang lain sampai entek. Sing lagi. tengah. Lah sampai gundul, ngeruh aku. Apa? Stroke kita Tipes. Tipes. Ormas aku. Uang apa iya nek? Uang iki garek sekarang itu menghibur masyarakat. Oke. Delon sakmene mbane lho, mong pengen roh anakan kodok. Tekono ora percaya. Masa to? Tekono percil gandeng napa elek? Ya apa ora, diomongi arek. Ya apa ora? Ya ngengkel lah. Acene iki musuhku kok mau. Lah kene lho kanca. Oh, kene kanca, Pak. Iya, iya. Iki musuh, Pak. Iya. Iki kabeh musuh kan grupmu ki Iya. mau. Percil gandeng napa elek, Bu? Kita dulure kono tetet kita. Padha elek iki jebule. Tapi ora apa-apa tet elek kan manis ya tet ya. Manis apane? Ora percaya. Apa? Lho, muten deh. Aku ngomong bojoku ae bingung kok. Ape pong bojomu merongos apa nih sing di forum mangsaku. Kita hibur. Besok Coba Kakak. Iki khusus manten. Iki khusus sing jomblo-jomblo sih ya. Siap. Mudah-mudahan nanti pulang dari sini mendapatkan jodoh yang baik, jodoh yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Jangan takut, jangan khawatir menjadi menjadi jomblo ya. Karena apa? Jomblo itu ibaratkan bendera merah putih. Kok bisa Pak Kundet? Biarpun sendiri tapi banyak yang menghormati. Mulai yang gregesi. Berarti sapa-sapa. Yang punya pacar juga gitu. Katakan pada pacarmu,
katakan pada cewekmu. Hmm. Kalau di jalan itu ada lampu, kalau di kerajaan ada ratu, kalau di kuburan ada hantu, kalau di hatiku hanya ada kamu. Wah. Katakan pada cowok. Saya juga mempunyai Ya. kata-kata mutiara. Kamu harus menyayangi dan mencintai namanya istri, dan kamu harus mencintai yang namanya suami, dan kamu harus mencintai yang namanya anak, dan kamu wajib mencintai ususmu, minum Yakult setiap hari. Biamar. Apa? Gak pegang apa? Jomblo. Aku raro. Baru sekarang aku rasakan Tak punya istri, rasanya gatal-gatal. kan itu. Tapi ya, kalau ada bocor ki ngene tok lho tet wis ora nek apa-apa. Liyane Kok rumah sakit ayo. Ya. Apa kamber? Magadin kuwi to. Iya, iya. Apa Rat? Apa nyanyi apa? Iki lho Iya iya rumahno. iya. Ya bondolan. Ya bondolan. Alah. Kacane ra roh rumah sakit. Ya bondolan. Aku piye? Bondolan. Iya iya wis cerewet kuwi. Ya bondolan. Bondolan. Ya ngono. Dadi punya apa? Ngono. Limak. Ayo. Ya bondolan. Bondolan. Istilah kini. Aku nek. Bondolan. Istilah Jawa. Nek. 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 Aduh. Bondolan. Aduh. Bondolan. Hitungan aja Iya, iya. hitungan. Pira ta, pira, Pak? Mas Percet. Dalam, Pak Sing Kuntet. ganteng dhewe. Alah nggih Pak Kuntet. Ya bondolan siji. Lho, bondolan Terus? Istilah kini bondolan Loro. Istilah Jawa bondolan Telu telu. mangkupu. Gitu ya Pak. Iya ya Pak. Ngono nesu lho iki. Pak Win. Ngono nesu ya ya iso siji loro telu pitu to. Ya. Oke, oke. Ya bondolan. Bondolan siji. Istilah kini Bondolan loro. istilah Jawa Bondolan telu. papat limo enam pitu. Lho kok nyapa kaya Nyapa mbok hitung barang kuwi. Oh, saya Ora bu- usah mbok hitung lho. Nggih nggih Pak, nggih Pak. Nggih Pak, nggih Pak. Wes, ya bondolan. Bondolan. Bondolan tok ae. Oke, oke. Ya bondolan. Bondolan. Istilah kini, Bondolan. istilah Jawa. Ayo. Penak joget penak Pak. Karo halus-halusan penak Pak. Ayo Pak. Pak. Halus saya halus. Iya. Halus Mas Dita. Ya bondolan. Bondolan. Asik. Istilah kini, Bondolan enak. istilah Jawa. Bondolan. Istilah kini apa artinya? Bondolan. Orang Jawa mengatakan dalam artinya. Bondolan. Orang Serang mengatakan bocah lanang doyan wadon. Bocah wadon doyan lanang, bocah lanang doyan wedok. Padha gragase. Ya, asik asik. Nadat, enak dat. Enak ya? Bisa nih? Enak. Foto cepet ya? Iya iya. Ya bondolan. Bondolan. Istilah kini, Bondolan. istilah Jawa. Bondolan. Istilah kini apa artinya? Bondolan. Orang Jawa Mengatakan dalam artinya. bondolan. Orang Serang Mengatakan bocah lanang doyan
wadon padha kemrene. Hey. Senenge penganten baru. Rasa-rasa mbok anu, alon walus walus. Walus iki. Tak golekne. Kanggo Mas Firman. Siap. Iki gawe manten. Senenge penganten baru. Malam pertama mateni lampu. Asik. Iki lho. Malam kedua kok malu-malu. Malam ketiga ndak ada yang tahu. Aye. Apa ya Dek jari Mas Firman? Apa ya Dek? Apa ya Dek? Embol mas. Kalau ada yang tahu mestine rame. Nek wis rame diinceng tanggane. Mesti ada teman-teman samanya polahe piye ngono ada. Nek wis weruh ngajak kanca kancane. Barang kaget mantene ora hae. Asik. Kira-kira jamu. Manten lanang ketoke loyo. Sing wedok lakon njaluk imbo. Manten lanang sambate abo. Barang dicekel kleru lato-lato. Akhirnya Lato-lato warnane ireng. manten wedok atine seneng. Sing lanang kok ketok anteng. Barang dicekel terus ngalih. Yo ngalih no, golek sing sepi. Wong wis manten, wis rabi, wis sah ki sembarang. Rungokno. Lato-lato warnane ireng. Manten wedok atine seneng. Sing lanang kok ketok grengseng. Berarti temok terus ngalih. Ngalih terus. Ngapusi balik. Uang ki ora leh ngono dat. Ngalih ki tegese apa? Ngalih ayem tenang dan tentrem matine. Paham apa ora? Wong Terus ngalih. terus karo anteng. Padahal Iki lho Pak, permintaan Pak. Sadurunge neko-neko semuanya. Adik berapa? Ini. Sadurunge sapa-sapa iki sih Pak. sapa iki? Iki Pak, sindan lho Pak. Sindan sapa? Sindan sing bolak-balik misuh kae ya iki Pak. Yo kita sambut bersama hadirnya Probo. Kita miso bareng-bareng. Misuh bareng-bareng dengkulmu. Prap, lagi. Ayo sini. Aku rene terus ngacung. Ngacung ngejempol. Nuwun sewu Mbak Probo. Iya, Cak. Tadi sudah ketemu sama Bapak, Oh, sudah dong. sama Ibu sudah. Sudah, tapi belum dikasih jajan. Ora usah omong ngono. Ora usah omong ngono, ro kene iki lak kowe iki kakan badokan. Wis Yo. ngerti ini awakmu iki badokan Coba, tok. Iya, kamu sepulangnya. tahu nggak Probo itu senengnya apa? Seneng apa? Loh, iki Probo itu kesukaan luar biasa loh Pak. Zaman kepungkur 2 tahun kepungkur senengane yo ngentut arek iki. Saiki senengane apa? Aduh Pak, mangan rosokan saiki Pak. Duh, Paham ora kowe ke rumah aku, bocah ayune kaya ngene suarane roh ora kowe. suarane iki. Elek. Api, Ya api. jenenge wong iku ya ngejokno, Mas. Coba kalau emang suaramu bagus, suaramu luar biasa pada malam hari ini, kamu duduhkan. Apa Pak? Duduhkan apa? Tuh. Apa? Tunjukkan Nah, tunjukkan kemaluanmu pada marah. kemampuan. Duh, ojo ngomong ngono-ngono iku. Nadane lagu sing lawas ya Pak. Ya, apa? Suket teki Pak. Oh, suket iki ya. Coba nadane dong. Nadane itu coba. Kowe ojo keras-keras. Mas aku. Suket teki. Ojo ngono ngerti sayang. Sayang opo? Cah koyo ngene disayang. Adik wedok kudu disayang. Ayo coba. Sabar, Nduk. Kamu menyanyikan lagu Suket Teki harus penjiwaan. Ya, cantik. Oke nadane. Wong salah ora gelem mangan kabel. Kuwi lho Pak.
Kok ngerti nduk kabel iku duduk panganan. Wis to sing sabar. Coba. Pak Win nyuwun jajan Pak Win. Iki lho Jo, jajane. Iki lho nyanyi sik aku weprok tenan. Masak arek-arek lho gak badhe Iya belas. engko tak golekne. Wodok. Wong kok ngene. Ah. Gak, sing tanggapane awakmu apa kene? Sing nanggep kan Pak Win kompak. karo busole kan nyapa malah nyembang kowe bareng Joko. Sing penting kompak lho cangkeme padha muni. Iki opo? Oh, cangkemmu lho. Coba kalau kamu bisa Jalan. lagu ini dengan ekspresi yang beda-beda. Coba dengan ekspresi kesedihan, coba kamu bisa. Nadanya. Wongko. Coba dengan sedih Kakak. Ya Allah Prabu kok iso ngono iki. Kok iso lho bakal sedih kok iso ngono kuwi lho. Iso, Apa iso, arek iki lho? iso. Yo kan apa jenenge ekspresi. Ekspresi. Kok iso Coba. arek iki? Pak Win nyuwun jajan. Alah jajan. Iki nyak. Bandeng-bandeng ning ngono lho, tok. Ya. Ngene lho, Nduk. Nih. Ngedeno. Iki opo? Iki lho, kowe iki lho nyanyimu lho karo macam Wong kok ngene kok dibanding-banding. kurang ekspresi kurang sedih. Saing Campur kowe. Iluhmu ra metu. Nduk, nangis ki iluhe metu. Iluhmu tokno. Mbok itu orang masak. Ben ketok. Berarti bisa ya coba. Ayo, anu keroncong bro. Ayo coba dengan kesedihan ya. Wong kok ngene kok dibanding-banding. Saing yo mesti kalah. Dang tumplok istimewa wis apik. Apa Pak Wong? Pak Win dalu jajan. Iya. Berarti iso sedih kowe. Itu kesedihan. Sedih. Dengan sekarang Berapa karakter, Mas? 3, Pak. 3 karakter. Seharusnya 3. Ya, Yang sedih. sekarang senang. Seneng gak? Jadi dibandingnya tapi dhewe seneng. Seneng. Jadi wong kone telung tak telung enak adeng. Coba ayo coba. Asik. Asik. Ayo. Asik. Nyanyimu kira kapan Mas aku? Latihan. Ya latihan apa langsung nyanyi kan ya iso latihan. Wong kok ngene kok dibanding-banding. Istimewa. Tak oya aku yo Wes. Abi. Sing Saiki wis Mas. cukup. Wis, Jon. Mas. aduh, Heh, ngetan. Apa? Lah kena lato-latoku. Itu berarti suka sedih bisa. Dengan marah rock. Marah, Nduk. Oke? Keras, Nduk. Rock. Ya. Nesul. Wongko. wong kok ngene kok dibanding. Asik. Wes ya. Saiki dengan kowe nyanyi iki, aku lak ngomong sedih Dek, berarti nangis. Kalau aku ngomong suka berarti kamu seneng, kalau aku ngomong marah berarti rock. Marah. Oke? Siap? Oke. Oke. Yuk. 3, 2, 1 dibanding-banding masih bersama Guyon Maton langsung saja sedih. Nonton nek ora apa-apa. Penyanyi kesel. Sabar. Aja digandol ya. Saya marah ya awakmu ki lho. Iki iki ngomong. Iki lho dadine tak akur arek iki lho. Sabar. Sabar. Enggak iso. Sim setan priplayangan lulu panas pati rempeyek kacang ijo. Jancuk. Aduh, mati kowe. Enggak usah kakek ngomong. Pak Win, jajane Pak Win. Iya, mari kene, Pak Win. Lho.
Tambah nol aja, tambah nol. Iki tak tambah nih jam tampil bayangan di lulu panas pati dan banyak kacang hijau. Pada saat Bang BRI, BCA. Ojo ganggu aku. Ya saya. Gadan ya ora apa-apa. Pak Win, jajane Pak Win. Sabar. Wes, tet. Enggak kena, Cek. Wes. Apa aku kok keri? Aduh. Manggone jim wuduk ning kono. Manggone jim ki ning tangane. Tangane sing kiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ayo coba. Wis, paras. Ning kono kuwi manggone jim. Jemi manggone ning tangan karo wedine karo telek lencung. Jim ning kono kuwi. Untung ora tak kei telek Lek lencung. jimu. Kuwi mau didilat karo. Ya tapi gak dilat Pak Wong. Uang ki ya ekspresine. Lah kowe iki nyanyine berarti kelaru. Sing apik ki artis selanjutnya. Lah kowe iki ra iso apa-apa lak karo iki pedhot kowe. Dibandingno karo artismu? Sak bandingkan dengan Lala Widi. Anak Ada. Yuk bareng-bareng masih bersama adik kita langsung saja spotnya bro. Leo